Apa ini Mbak Cenut? Itu loh Pak, Mbak nyuwun nganu rujak pace. Ya Allah. Layakno ambune ngene. Iya. Uleng-ulengan. Rujak pace. Pace mengkudu itu loh ya, teman-teman. Ya. Ini uleng-ulengan ambune ya. Pantesan dari luar kok ambune uleng-uleng. Paham nih. Nek Joko, nek Pak Joko gak doyan teman-teman. Saya lari. Tuh lari sebetulnya nih saya betah-betahkan. Saya enggak kulina ya karena Jojo, Pak Jo, makan Jojo. Jo. Lele. Nah. Ini rujak pace ini. Mengkudu ya. Ini loh teman-teman mengkudu yang ini loh. Ya, yang mengkudu noni pace. Yang itu loh, oh kayak gini nih loh, loh. Ini teman-teman, kalau Cenut suka dikasih air apa? Permintaan, request bapaknya Mbak Cenut. Request Mbah Kong ini. Mbah Kong ini minta pace. Minta pace. Dah, yuk. Ada yang mau Mbak Cenut kira-kira? Ada ini. Oke. Angger ditokno ya laris, Kak. Doyan ya. Dadi pan Cenut TV. Iki doyan Kang Am. Drama. Caro. Emosin kok. Ayo, drama dari emosi sing jenenge sae emosi. Edh. Requestem. Dinyo apa? Klub. Wah, wis ngono kok. Sing doyan pace sapa kira-kira? Iki ya doyan kabeh. Doyan kabeh. Ora cocok aku ora doyan. Nek Pak Kuno ora doyan, teman-teman. Waduh, ngene. Nek sing ora doyan pace ya timun. Sik yo, ya guys, tak wali. Wis, aku amin jipuk jambu, guys. Ora doyan pace, jambu. Sing doyan jambu ya jambu. Assalamualaikum teman-teman. Ini habis berbuka. Wah. Ada yang request rujak pace. Rujak pace segrepor ini. Iki sing doyan Pak Ki. Nek Pak Joko ora doyan. Pace iku sambele ora pedes, malah pedes ya, Pak. Pak Joko ambil jambu teman-teman. Kalau Mbah Puno enggak suka jambu. Enggak suka pace maksudnya. Kira Mas. Ucar. Itu yang Mbah. Itu lo timun, nono jambu. Iki lo Pak, jambu Pak. Nah aku seneng pace, nah ide. Ya apa? Ambune. Dulek. Ora pedes. Ora pedes. Pace kan pedes. Pace ini kan pedes. Iya, pace dua. Ya mulai nahu seneng juga. Bismillah. Ditambahin timun. Aku dek paling seneng Pak. Seneng ya seneng aja. Enak kan lo? Apa no ya ora mas? Pace ini aku lo. Pace. Iki timun Mas El. Ngopi ya kok iso wedi yo pace iku ya. Wedi jarau kok sampele. Coba. Enggak pedes. Tambah mek telu ae. Heeh. Jempet tapi. Ganjil ya. Heeh, mek cawe ana. Pace critane pe kepele wong dhisik are. Iso sambel anu iki. Kepal ya. Sego di nganu. Ya di kepel. Apa enak ngono? Es Mas. Enak. Diseramam sampe. Heh, guys, dikasih asam. Cenut iki asam lombok sithik e. Lombok celu Pak Joko. Celu kan genep. Celu. Genep. Ganjil. Jempret gedhi-gedhi. Kowe ngirani iki lho. Pak Resno. Iya nek kok ewa Pak Joko e bingung. Maaf, apa ngresno Pak Puno. Ah, ngono. Nah. Ketawan. Pacene aku. Kok pacene? Ya. Aku pacene ndanan lah. Tak nola aku. Nur kok ora ono. Nyetok e Mang Nur. Lho, emang ngeren mae. Nur apa Mbah? Berkat. Berkat teman. Dari ndi wonge? Wah, rumutu. Eh. Nur sapa? Nur Gendeng. Rene. Heeh, Rene mau sore. Nur. Ya Nur sapa? Walah. Kok malah ngene ora ono kok. Rino-rino nek ngetok ora ono. Engko bengi. Ambes iki. Kowe ora ngono. Ditanggep Mbah Puno aku diguyu ning. Apa ta? Sama dilekono. Mosa uni-unine kok. Nek jambu nek pedes ditambani. Pedes jambu. Ana kerupuk barang lho. Jajanku krapyak ben payu. Saya jambunya aja, guys.
Wah, nak ngunut. Tak punya jambu. Tuh. Ngapa? Ya. Biar pedes tambahnya timun. Garane. Cerita zaman dulu, pace itu berasal dari sego dikepeli wong sekti. Kepeli wong dhisik ya. Gimana pedes? Pedes. Cekok anu ku sambel cekok sambel apa dua nemangan cekok sambel ratone ambune ku basak kepel mung dhisik kereta kedua dadi pacer sambel ngeder kok rawani aja yang anu yang belum pernah makan pace bisa dicoba ya ini kayak garang-garang saya sarankan kalau makan pace yang kalau pemula ya jangan pakai sambal. Jangan. Karena pacenya udah pedes. Bagi yang pemula. Di gorokan itu anu ya Pak, di panas. Panas. Ya, pace itu. Tapi kalau saya suka. Pace itu rasanya kayak jambu, Pak. Kayak sudah difermentasi itu loh, teman-teman. Udah megrak. Jambu. Jambu nak, tekan iki lho kucengem. Enggak, pace. Ya ngono kok dusel-dusel. Pak Jon dusel tuh teman-teman. Muka kak. Nek pedes iku rasane gatel kabeh. Ora apa. Ora ndah. Kucinge njaluk panganjel nabel. Lambake jempret gedhe-gedhe. Lambak pedes, guys. Lambak jempret kok, Mak. Lambak setan. Lambak setan. Telu padahal. Gulane kemawon becetil kok. Gulane iki mau. Seperapat dono lho. Bunyi lho kata. Anu. Iki pedes, teman-teman. Amang ya. Aku pedes-pedes aku waktu undu mang. Kae pace. Heeh. Ya pedes ku ndak berah. Nek ora pedes ku ndak berah. Teman-teman itu kalau habis berbuka acaranya apa? Kita itu nyeleneh ya, acarane rujakan pace. Ah, ini pace ya. Wah, ora enak. Ini pace. Tapi teman-teman gimana apa ra yo? Wong kok tenggane mangan. Piye, Mak? Pak Joko kabur kalau mencium aroma pace. Bah, bagiannya makan pace. Mbah Puno kabur. Mbah Puno anu ora betah. Ora betah pedes. Iku lho kan arep res. Ya belum apa kamu tutup sini tok. Ana-ane ketoke ning guru sebelah tapi ora. Ana-ane tutup. Iki nyamar, guys. Ketok-ketok, guys. Ning meja. Iku lho kan arep res. Temon. Dak embah. Em nyambel kebangetan. Iya. Pacen pedes. Wah. Jalin tak asline pacen nenek. Sambil ora pedes. Sumpah lombok mek telu, Mak. Kerah lombok kayaknya mbah gabuk kok jumpet butuh eh jumpet rupuk ya lombok aku rupuk anak juga kan toples ya jadi rantai pak jenai asli aku asli wani pambil tapi ketengku ranu berang anu pak takkan di orang tahan teman-teman kambilnya tuing rambut sampai kekat keringat sampai tuing monyor lambene pokoknya wes iki rujak sak meneh wong sak RT ra kuat ngentekno ya iki rekor rujak terpedas enake ditambani kerupuk kerupuke rung teko teman-teman kerupuk bunder kerupuk mak sak ler ya Mas El sambelnya sedikit lho padahal teman-teman ayo lo yang kangen kerupuk kampung. Maaf guys, saya tidak berani dekat-dekat guys. Ini uleng-ulengan. Pak Joko kabur. Pak Joko itu fobia sama pace. Makanya dia nggak berani dekat. Nggak jenis paling suka pace. Pulang sambil deh. Pace ini sama. Ini sama biji-bijinya ditelen teman-teman kalau makan pace. Pace ini seneng banget.
isine pirang-pirang ngono kok. Nanti pacen ning ngene petanyang yo. Tangan aku pacen bosok ora sak isine arang-arang ngono apik ngono yo. Heeh, Mbak. Kok ngono yo? Pacen apa iku? Kercel ngono lah. Anune ku pramutane blung no. Warung-warung ngono kok anune kok. Iki wakin ngene. Anu ngono mrene. Rujak, wong tetep gawai mang. Rujak lho bakaran sembal kabeh. Kadang bakane sembal kabeh, guys. Ya. Iya, guys, iya, guys. Bakaran sapi. Bakaran sapi. Sapi ku ngamuk, guys. Kudu kawin menawa, Pak. Iya, ah, kok malah. Salam ngacak-ngacak kaya di bar, guys. Kawin kah, Pak? Kembali kok. Lanang kok. Lanang. Lah kok ngono nakal? Lanang ora ngono. Waduh. Gede. Sapine pakne di anu, teman-teman. Ndogeri. Iku lho. Palang dirarek. Palang. Tapi saiki ra ana usum satu cok ya. Kayo ya pi ra ana. Nek jaman dhisik ngono ku apa ya, Mak? Kok sidik-sidik satu jol menang-menang wong iya aku wae menang-menang lu Pak Joko ngantek dadilan lorone ya iku dipepet-pepet nang belakang udah dicepan sampe iki mbok iya tenan langsung tak omit to iku gara-gara dipengen senengane bar kene terus dipindah rono ditokno iku lho gara-gara ucul lha saiki kan dadi siji dadi ora metu rapi rapi dipeng kan ditokno ditokno ditaleni gara-gara gol kandange lekol saiki kan dipeng Sik. Ya mbane aku kandangan riyono kan jowo nang jero amane. Ya iki blonggon ngono jenes-jenes wong iki. Sapa lo sing doyan rujak lo? Belum. Pakce, gimene doyan gimene ya rujak. Masa? Nek doyan Pak Pakce, jarang doyan Pakce, Pak. Ini pedes nuwean. Oh, tepin nek wong ora ana parangmu. Ora bakane iso kali tak pirno kang gudange apa mangan. Ah. Alhamdulillah. Ya. Pace ala cenut pedise koyo setan. Oke, teman-teman, itu tadi berbuka kita hari ini. Setelah berbuka rujakan di depan rumah. Salam dari kami keluarga Cenut. Assalamualaikum. Dadah. Waalaikumsalam. Pak Joko Melayu, roh mambu, Pace.